Bapak, kata-kata furu adalah ma fuhima min hadil usul la bimujabi al-Fatihah. Kita memahami ilmu-ilmu yang dari usul tapi tidak sesuai dengan tuntutan lafaz tapi tuntun ma'ani. Di sini harus kita kaji dengan cara tahqiqul manat. Tahqiqul manat niku uji kelayakan. Makanya perlu kita kaji. Contoh sekarang banyak orang ngarani apa niku pitung dinan niku makruh, ono sing haram. Enek dalam dalil misalnya dia menggunakan diksi dari diksinya Ibnu Hajar bahwa kumpul-kumpul setelahnya kematian itu adalah makruh karena kunna na'uddu minan niyahi minan nauhi, karena saya anggap sebagai ungkapan duka cita niku gak oleh. Nah, makruh dianggap ngono. Ini kita enggak sesuai dengan lafadznya saja, tapi buktikan apakah orang-orang kumpul tengriku tujuannya mengungkapkan merana, merekatkan duka cita. Boten enten. Enggak ada masyarakat kumpul di situ sampai pitung dina maca bidah, itu ungkapan merana gak enak. Walaupun itu umpama sebutnya Ibnu Hajar, perlu kita melihat realitanya gak sama antara di sana dengan di sini. Nah, di sini itu dijadikan bukan karena untuk nolong kepada orang yang baru meninggal, bahwa iftatanal muslim sab'ata ayyam wa iftatanal kafir sab'ina arba'ina yauman. Kalau orang Islam dikuburku difitnah selama 7 hari, kalau orang kafir 40 hari. Maka di sini selama 7 hari kita doakan, bukan termasuk ungkapan tidak sepakat, ungkapan kita merana, ungkapan duka cita, enggak. Ibnu Hajar ngarani makruh karena beliau menganggap itu ungkapan duka cita, tapi itu yang ungkapan merana. Apa di sini ungkapan itu kan boten toh? Enggak, ini yang dimaksudkan dengan mujabi ma'aniha, bukan mujabi alfaz. Ngoten kan ini. Nah, terus kumpulnya di situ kita doakan, kita baca apa itu namanya Quran, maca kulhu, dalile kulhu niku kafaroh sak pirang-pirang. Nah, kemudian kalau didoakan kepada orang mati, apakah di situ bisa sampai? Yo enggak ada langsung kayak kowe tahlilan nang wong mati iso sampai golek hadis nganti pirang juta yo gak enek. Loh, tapi ada nek wong pinter, wong fikih ada. Kenapa? Kanjeng Nabi dawuh dalam hadis Muslim, dalam hadis Bukhari, riwayat dari Aisyah, Kanjeng Nabi dawuh, man mata wa alai saumun falyasum waliyuhu. Lek ana wong mati diutak poso, mongko kondono. Atau falyak di waliyukun kondoni. Coba kita ngenangan. Pembuka perbuatan poso niku ora enek gondoni. Ibarat kontroni. Kan kayaknya kontroni ora enek penggawean, ora enek apa to meneng tok. Niku lho bisa sampai. Lho apa maneh kalau kita maca Quran dan sebagainya kan ngoten to. Nah, termasuk ana wong wedok dan hadis Bukhari juga. Teko dateng Kanjeng Nabi matur, inna ummi qad matat wa alayya hajatun nadhin. Mbok kula sedo ya Rasul, beliau niku nazar haji. Apa aku jangan napa kula saged ngajiaken? Nah, kula saged ngajiaken.
Kanjeng Nabi dawuh, ingkana kana ya dairu nabara takdin, kalau ibumu diutang ora kena kok sahur. Nggih, iki kan sun kata itulah hak wajib dobi diutang nang pangeran lebih berat di sahur. Lho Kanjeng Nabi dawuh utang nang pangeran lebih berat di sahur. Berarti utang nang pangeran itu termasuk sholat barang itu ya berat di sahur. Lho ngeten lho. Makanya gak ono hadis sing ngedoni sholat tapi teng mriki Kanjeng Nabi dawuh ngoten bisa dikembangkan niki sing jenenge di dalam memahami hukum dari usul tidak sesuai dengan lafaznya tapi maknanya. Nah niki sing ora nek hadise kuwi ahli niki. Lah wong mosok Kanjeng Nabi katene nek hadis kabeh sedang masalah kasus ini. Ya gak bisa Kanjeng Nabi hidup dalam menyampaikan itu hanya 23 tahun untuk pedoman sak teruse lho. Tapi al-aqil yakfi bil isyarah. Lek wong bener niku dengan diisyarahi mawon nggih pun paham ora kudu iki lho siji-siji ora. Jaga Pak. Niki jenenge ilmu furuq niku niku. Jadi diambil dari usul tapi tidak sesuai dengan tuntutan lafaz tapi sesuai dengan maknanya. Padha kalih mondoni salat. Mereka gak gelem mondoni salat niku. Lek wis ditinggalno ya wis kapan-kapan wis ditinggalno akhirnya gak dikondoni. Mergo apa? Pancen gak enek hadis yang merintahno ngondoni salat. Utawa Quran mergo apa? Pancen gak oleh diutang, pancen gak oleh kita ninggalno. Sing enek niku hadis untuk meninggalkan salat sing kongkon kodok niku lek krana turu utawa tali. Hadis lek ditinggalno sengaja gak enek. Kanjeng Nabi dawuh man nama an sholatin au nasiyaha fal yusolliha idza zakaroha. Ngoten. Sapa-sapa wong kang turu keturun ninggalno salat utawa lali ninggalno salat fal yusolliha idza zakaroha lek wis eling utawa wis tangi salat. Subhanallah Rasul akimi salat li dzikri, kemudian Rasul mengatakan laksanakan salat karena zikir pada saya. Berarti yang dikongkon ngodoni niku ketika meninggalkan salat karena tidur utawa karena lupa. Sehingga orang-orang sing ngoten niku akhirnya gak gelem ngodoni lek meninggal sengaja berarti sing dikongkon iku lek lupa karo tidur. Nah, dalam ilmu furuq dijelaskan napa wong ngantuk, apa wong turu, napa wong lali kon nonton karena ninggalno salat. Berarti lek ninggalno, setiap wong ninggalno dikongkon kok. Nonton. Lek ninggalno karena ngantuk, karena turu utawa karena lali niku dikongkon kondo, lebih berhak mana diperintahkan kodok antaranya orang yang meninggalkan karena lupa, karena tidur dengan sengaja ninggal ya lebih berhasil sengaja untuk dikongkon kodok. Wong lali saja itu diperintahkan kodok, apa mana sing sengaja. Mereka mengatakan, kalau gitu berarti boleh utang sholat. Sopo sing ngalane oleh utang? Enggak boleh. Ketika sudah kadung seperti itu wajib kodok. Tapi bukan berarti dia boleh utang, tidak. Apa wong lek wajib nyaur niku berarti boleh utang? Enggak. Sakniki ana wong ngrusak kocone wong, ngrusak barange wong, ngurusak sepedai wong, wajibane nopo? Ganti. Apa terus lak diwajibno ganti boleh rusak?
Ya ora. Terus apa dosane ngrusak niku ilang lek karo ganti? Ya ora. Dosane ngrusak ya panggah. Lah ganti niki kewajiban lain. Orang yang meninggalkan sholat diharuskan qadha. Lho apa lek dikodoni dosane ilang ya ora, ya panggah dosane ninggalno. Qadha niku urusan tanggung jawab lagi karena diutang. Lah sedangkan merusakkan waktu tanpa sholat niku nok dosane dhewe. Kalau sholat nek ngono ya panggah dosa ya ora usah dikondoni terserah berarti dobel. Padha kali panjenengan ngrusak barange wong terus bareng ngono lho iku panggah dosa ya kata ijoli. Ya terserah berarti dosane loro, dosane kang ijoli karo dosane terus. Ya ngoten lho. Niki gitu kok ada hadisnya yang melakukan sholat itu wajib qadha itu enggak ada. Mulane kadang-kadang di dalam kitab fikih itu memang dicari hadisnya repot karena apa? Karena itu ramuan atau gabungan. Contoh mana sih? Kapangan sing selain dari amalia dari wiridan. Dari Imam Syafi'i menjelaskan apabila air itu kurang 2 kolak kenaan najis, baik berubah atau tidak berubah najis. Gini apa nggih? Ketika ada air kurang 2 kolak kena najis, baik berubah atau tidak berubah najis. Itu menurut mazhab Imam Syafi'i. Niku sampean goleki ten hadis. Ora enek sampai 5.000 hadis ya ora enek. Sampai 100.000 hadis ya ora enek. Tapi bukan berarti Imam Syafi'i gak ngerti hadis. Itu ramuan beberapa hadis. Lho ramuane piye ngeten? Dalam hadis yang diriwayatkan Jabir dawuhaken alma la yunajjisu syai'un illa idza taghayyara ta'muhu aw rihuhu. Semakin sapi laumuhu. Air itu tidak akan najis kecuali berubah. Dalam hadis ini tidak ada qaid baik itu banyak atau sedikit. Pokok yang penting enggak berubah, tetap suci. Hadis lain yang diriwayatkan Tirmidzi dawuhaken Kanjeng Nabi, idza balagul ma'kul lataini la yanjusu. Ketika air itu 2 kolah maka tidak najis. Dalam hal ini baik itu berubah atau tidak berubah, pokok yang penting kalau sudah 2 kolah tidak najis. Hadis ini dalam satu sisi umum, gini ku berubah enggak, tapi ono qaid 2 kolah. Hadis yang satu tadi umum baik sedikit atau banyak, tapi ada qaid berubah. Iki dikawinno hadis ini. Sing umum idza balagha ma'kul lataini la yanjusu. Sing dikriki umum baik berupa tidak ditaksis dengan hadis idza balagha al-ma' la yunajjisun ila idza taghayyara. Akhirnya berbunyi idza balagal ma'kulataini la yanjusu illa idza taghayyara. Air kalau sudah mencapai 2 kolah tidak najis kecuali berubah. Baunya berubah, rasanya, terus dikiaskan warnanya. Dari hadis yang tadi al-ma' la yunajjisu syai'un illa idza taghayyara, ini tidak ada qaid 2 kolah atau tidak diqayyidi dengan hadis idza balagal ma'kulataini la yanjusu. Akhir redaksi ini sing dadi dan fikih idza balagul ma'kulataini la yanjusu ila idza taghayyara ta'muhu aw rihuhu. Diambil mafhum kalau kurang 2 kolah berubah tidak berubah najis. Lho niki fikih. Lho hadise ora enak ngoten niku. Karena apa? Ini sesuai dengan pemahaman makna yang dituntut oleh akal. Nah, makanya kalau sekarang ngaji hadis gak ngerti fikih, gak ngerti masail, keblinger.
Berarti kita harus kembali kepada hadis laksan niki. Niku setelahnya pinter dibalik kon goblok maneh. Ngaten lho. Lah yang wis iso menggamekan beberapa hadis koyo ngene semaro kon balik nang nggih. Sing masih umum maneh kan malah kon goblok maneh to niku. Lho ngaten. Masya Allah, niki realita yang terjadi pada zaman sekarang. Wong sing gur alergi kudu ana dalile, titik ana dalile, titik ana dalile. Mulane lek ana wong bareng-bareng asalkan ada dalilnya jelas niku wong goblok. Pun ditenan mawon, karena gak ngerti fikih. Karena niku mah gak semuanya kudu dasar hadis sore. Lek ono dalile tapi dalile niku mang runtutan sing dawa kaya ngoten niku mang ora langsung tes ngoten niku mboten. Wong wis dipikir wong senek ramuan. Nah niki masyaallah. Niki mulane kula lan panjenengan ujug ngaji nang YouTube ngoten niku. Ngaji yo sing temenanan ngoten berarti tahu permasalahan. Mergo satu kali dibahas kan yo dawa kaya ngoten. Orang terus margono hadis ini karena apa? Bahwa ketahuilah Quran dan hadis itu bukan kitab hukum, tapi sumber hukum. Usul niku sumber ngoten lho. Lah, panjenengan kon goleki dalile, golek kaya besek tampil sumbere nang serumpun bambu, tapi golek kono ya ora enek ngono lho. Lah, iki sumbere kok ndi? Oh kok anu kene buritan. Dan di ora enek ngono. Lah ya kowe goblok kowe enek. Enek yo gak enek tapi yo di golekno arit dhisik, dikethok terus di enam baru dadi ngono lho Nah, kaya niku mang yo antara terawih maca salat dungo bae dalile iku bid'ah. Lah kowe iku ora ngerti enek, tapi digaji anu wau dionceki terus akhirnya baru enek. Nanti lek hadis di antara terawih kono maca taroti dan rata kono maca doa kono ora enek, tapi Kanjeng Nabi dawuh kan Abu Hurairah dawuh na Rasulullah an-masri shalah bisalah ila yang takila ya takallama bi kalamin ajnabi. Kanjeng Nabi melarang untuk nyambung salah satu dengan salat yang lain kecuali pindah tempat atau dengan dipindah kalam lain. Akhirnya terus dirumusno, mari kita bisa dengan sholawat, bisa dengan apa sajalah, pokok yang penting memisah, tapi jangan sampai hanya memisah saja, tapi memisah sing lafate ana ganjarane sholawat. Apa mau dipisah kan niku mau jasa tasbih apa-apa, dipisah karo istighfar. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Astaghfirullahaladzim. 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 Gak apa-apa niku ya wis oleh ya cukup pisan. Nggih. Engko dikene sing gak iso ngerti pakai pisan sing rene tradisine niku kono lho. Aneh-aneh nek kono dipisah dengan istighfar. Sing siji kono ngarani bid'ah Kanjeng Nabi ora tau ngono, terus sing kene nyirwene-nyirwene niku pakai diwaca. Ora tarodi ora tapi dipakai istighfar. Iki mboten napa-napa pakai istighfar. Wong hadis niku mang carane kronologine ngoten niku. Saged paham mboten? Masyaallah. Zaman saniki niki masalah niku niki jenenge dunya wis kebuka. Dadi dunya wis godhong tewang. Dadi ana apa ae niku gampang ten. Pundi-pundi wis langsung krungu akhir geger dhewe. Untung panjenengan wong tua-tua ora ngerti gegeran keweger ae panjenengan ora ngerti mergo di omah ora enak. Sing media sosial itu semerep wae ngoten waduh geger dunya iki ngoten lho. Yes.